Tatin. Ya. Bekasi le angleh niku lho. Hah? Nek bawa itu selalu angleh dirasake kula ra durung iso nganten niku dadi nek alon-alon dirasake ngono iki kula malah sok blero e. Jenengan nek sering mriki, sering kumpul kali Kene ya enek ngono kuwi. Karepe dirasakne malah akhire ngono malah enek. Anjir ta. Oh, enek ngono kuwi. Alah berarti kados kula nggih. Nek Bekasi jan alun-alun dirasake tenan ya tetep nadane tetep tes pas. Lah kuwi pancen hebate. Biasane ya alon-alon ngono yang tak sambil ngerokok barang biasane. Karena ndelok TV ora. HP Mbak. Terus akhirnya rambut dodoki dok. Pak, bapak kok suwe mentok. Itu Mbak Tatin ora. Hatiku wis kadung tresno. Terus. Kula mulai. Iya no. Bekasi ku gak nang omahe nembange. Ayo. Mong sirawang marak. Bareng, Cik, Rok, Lu. Jan iki perpaduan kombinasi antara kulon praga karo kulon dalan. Ayo. Kulon dalan omahku lek kulon dalan kae. Oh iya, Bekasi karo Mbak Tatin kabeh apik duwe spesialis dhewe-dhewe, duwe kelebihan dhewe-dhewe. Ayo, Yo Bekasi sampean sing miwiti langgame, yo dikroncongke mat iki. Yo. Lamat wis katon tejane yen rong brangkatane jarang nimas wiregane sinawang tan amrok seni Aper Mbak Tita.
luar biasa iki lelok tenan iki ya. Kula ndredeg Kolaborasi yang saestu lho, hebat. Pak. Alah ya Allah, Bu Kesi. Aku wis ya sayangku. Hah? Oh iya, iya. Aku ya wis ya sayang. Urung. Kowe pisan kas metune. Ayo. Tegese metune tembang iki Iya, lho. masih kuat. Oh, masih. Oh iya, oke. Ayo, mau ngomben-ngomben aku kuman anak kidang. Ayo. Mbak Eka uget iki ambak iki sak kampus Mbak karo aku iki bocah iki. Eka Rin, lho. Rin apa? Mahasiswi kuwi ya, ala tanpa rupa mahasiswi kuwi. Nggih, maksudnya kan sakniki sampun lulus to nggih? Pun SSN dhek. Oh, nggih. Oh, saiki malah saya melejit saya kondang saya laris penggemar ya akeh. Rene yo kok malah. Hmm. Kini. Mlakune nganyelne mlakune. Mbok sing apik kaya sinden-sinden. Mbak Tatin, contohno Piyayi Putri lek mlaku piye? Nit. Nek wong wedok iki rek yo ngene to ya. Nah, ngono lho. Nah. Nek lambean ya ngono, nek biasa ya wis ngene wae. Ora ngene. Ya wong wedok pe mlakune Mbak Tatin aku dicontoni Mbak Tatin. Pisan kas mlaku rono coba contohno mlaku wong wedok. Piyayi sing angguni piye lakune? Ya iki lakuku ngene iki ora nganggo sing anggun, sing penting diriku seperti ini. Nah, kalau kamu? Yo, Rene ket. Ayo. Diro lho. Kok kaya midak telek to? Mlaku ngene. Mlaku ya biasa to kok ngidak telek piye. Lah kok kaya sikile kaya menjinjit-jinjit ngono lho. Ora. Saiki lek omong. Ben kewes ngono lho. Saiki lek omong Mbak Tatin. Nun sewu para lenggah ngono. Iki suarane kaya toprak iki. Injih nuwun sewu para lenggah, sugeng midhangetaken. Nah, saiki Mbak Eka, ya. Inggih. Urung apa-apa kok nggih. Wilujeng dalu ingkang para lenggah, wilujeng midhangetaken. Ora sadike ngono aja. Kersanipun anu akrab. Akrab. Dadi senyum ngeten to. Heeh. Bar ngomong mesti kan wilujeng midhangetaken. Nah, iya. Ora lho awakmu ki nun sewu. Nggih. Kuliah ning isi karo aku ora tau pethuk ki tau mlebu ra to mbiyen. Nggih nate to. Lah iya lah. Biasane kula nggih ngetes penjangan wonten kantin. Ya akrek ngerti ku golek pas madang tok dhek ora. Nggih. Wong aku ki dadi mahasiswa kok roe nek ning kantin soboku ngono. Isin aku jane. Pak Yoyok to. Pak Yoyok mesti ngerti ku nek ning kantin. Ora tau ngajar berarti. Ya ampun dudu sak ruangan karo aku kok. Lho saiki kan kampus Merdeka to Mbak Tatin. Lek ngajar ora kudu ning jero ruangan. Kalau mongso ki lho enek muridku iki Bayu iki Kalimantan omah iki. Kalimantan. Lek aku ngajar iki sosok ning kantin. Nah. Oh. Jadi lek ning ruangan terus maka berpikirnya tidak bisa berkembang. Kuwi terlalu pekewo murid-murid itu mahasiswa terlalu sungkan karo dosen. Yo metu ae ning kantin. Mangano sak warekmu. Bayar dhewe-dhewe ya ngono. Tak kira dibayari. Iya, saiki belajar ki kenyamanan, ora kudu ning kelas. Kaya panjenengan ngono lek ning kos barang ngono kae. Iya, Pra. Ngapa? Aku nang kelas ngapa? Ya belajar ora kan kudu ning kampus. Nek kae ora belajar Apa? Homeschooling. Apa kan? Mbok nek jenengan mboten kos napa, Pak? Belajar napa? Aku ora kos aku kontrak mbiyen. Oh iya. Ketoke aku pas nang kos kae belajar ketoprakan. Kok iso? Ya kok mak tutuk. Lah iki Dimbang Tatin iki suarane tak din dok. Sik Pak, plek-plok ngono. Apa to plak-plek. Oleh mlaku sikil mulak gede, plok-plek ngono. Ketukan. Belajar nembang iki lak mesti nggo ketukan nenek rikma to. Plek tangan to. Heeh, bener. Plok. Pos ngene kok plok-plok. Ya piye ta? Plek ngono kok. Oh, nggon Plok-plok. plek. Ya wis saunine lah. Ha iya. Mau karo Pak Yus sampean dikersaki kon jaranan lho. Waduh jaranan anu misen joget jaranan kan kok. Iya kuwi dudu aku kuwi kersane Pak Yus. Nek sadurunge tak contoni jaranan mergo nun sewu sing jenenge jaranan iki terkenal Laladan Blitar, Tulungagung, Kediri. Nggih. Nah, iki nek bocah kok Tulungagung. Men nembang, sing nembang kukur ning dheweke ya melu nembang karo melu joget. Mergo iki mbiyen ya jebolan jaranan Safitri Putra ngono. Safitri Putra. Iya. Ayo, nong contohno sampean gatekne lho, Mbak. Nggih, kula gatekke. Mbak Winong. Yo. Sinten menika? Nimas Ayu Winong Nawangse. Ayo. Mbak Winong. Contoh. Yo. Yuk. Santai. Nangis sajroning atiku. Nalika
jaran nang. Heeh, ngono kuwi salah satu contoh jaranan cara Tulungagungan. Tulungagungan. Suara weh. Ngimi to. Iso to. Kumaha kaya manuk. Kaya pitik kalkun malan kowe ora. Terus majune tanganku jan ra wangun blas ya. Kene sadar. Iso ngene lho tangane iki. Iso nyempurit mendhuwur ngene. Lek aku ngedewa penentang ngono ya. Lah ya tangan kok koyo aduh jahe. Ya raket pimpong. Lah iya ngaring ngecuri wedang malan ora. Ayo ditabuhi iki. Kowe urung jaran kok. Niki. Heeh. Aduh nggo properti ora. Ya sasakmu. Enten anu. Oh nganjaluk properti. Firma apa? Jaran apa celeng? Golekno jar Anane macan we. Wis. Kudune lek bintang tamu nggo jaran dhewe ora. Sok undang tamu nggo jaran nelek piye? Jarane kuwi mung ya kulit lho ya nelek piye ora. Oh, kulit. Jaran tenan kok nek mengkal ya piye. Nek gak apa-apa, Mas. Gak usah, Mas. Monggo yo ora iso lengan. Hah? Iso singo iso. Singo iso apa-apa anu bekicot nenek iso. Bekicot piye lek numpake ora. Iya aku nggo properti iki. Heeh. Pesermu diringi piye? Pun manut. Hah? Manut mawon diringi napa mawon kula matuk bisa joget tak jogeti kok. Ayo. Ayo yo. Iso diringi kaya tip anu lho kiprah lho. Iki lek joget piye? Ngenten iki? Ngenten. Lah kowe karep nembak ngono modelmu. Jare mau njaluk properti saiki bingung. Macane lanang iki. Lah, kok ngerti nek lanang? Enek buntute. Kabeh macan lanang wedok ya nek buntute ta. Lho iki beda lho. Endi to? Iki lho ngadeg buntute. Ya ora. Iya. Ayo nganti elek awas lho. Sing apik pokoke. Nggih, apik-apik. Iya. Yo diaturke. Yo Val, yo jaranan Tulungagung. Yo.
Iki sing menang biji iki dudu aku ning penonton. Pripun, Pak? Pun sae dereng. Lenjaran si Eka sae mboten, Pak? Sae. Sae napa mawon? Sae. Nang dibudalke yo. Kok njur ngono kuwi terus nek aku ngono ora kangen terusan. Lah ngapa? Lah terus wis sae-sae kuwi arep dibudalne iki. Dulure padahal sing ado urung teko lho kuwi. Dibudalke tanggapan ngono lho maksude. Nggih, budalke tanggapan muga-muga apa kuwi Piyayi rumah saku apa-apa iso. Joget iso nembang apik, ngendang bergas. Ora mau kendang Jawa, jaipong barang dhewe apik kok. Ayo. Waduh sing ngomong sapa? Aku. Udah jaipong ngene iki ya suwek. Hah? Apane? Jarike lho. Jare aku jarak dadi. Oh iya, Oh yo. Lah biasane jare jero ngangge training. Boten niki. Ora to. Kowe ora nggo kathok jerone. Heh, Nganggo tapi kan gak dawa. oh, kathok cilik. Pikiramu lho. Kuwi mbok gak ngangge kathok dawa, tetep ora dawa kathoke iki. Tetep cendik. Ya sak wonge. Pancen ya dedeke semampai ayo. Nggih, mulu kon jaran waduh polahku malah kaya Apa? babi. Mosok babi numpaki macan ya enek lho. Lho polahe kaya ngono kuwi mang. Heeh. Jaran kok tikus jane. Ning apik tenan. Ngene piyayi ngersake kaya Pak Yusi tegese pancen ya saurunge mesti kesengsem karo lemun jaran, ngono Oh lho. nggih ta. Heeh. Oh padahal kok dereng nate jaran lho. Hmm? Urung nate jaran belas lho aku iki. Oh iya, soalnya serabi jaran terus kowe mesti. Waduh, penak kuwi. Lho ora umum. Takok Mbak Tatin lho. Iya. Piye rasane? Hah? Piye rasane? Rasanya oh yes oh no. Waduh ngono kuwi. Iya. Iya iya. Ora jujur rek kowe iki apa duwe pacar, awak ndelok ning DP-mu ning medsosmu urung ana. Pangestunipun panjenengan sudah enggak bisa diragukan lagi to. Piye? Oh. Wis duwe. Belum. Dereng. Nang golek sing kaya apa? Ya sing wis penting aku lek kriteria kuwi rasa angel-angel. Sing penting urip. Urip pedhus kaya urip. Ya wong to. Oh wong. Wong. Wis urip enggak karo wedhus. Angel kuwi. Angel temen. Angel. Angel temen tuturamu Pak Bayu. Pak Bayu. Aku iki mergo bintang tamune wong loro, aku bendina iki ndelok TikTok lho. Kaya apa ya iki pergerakane Tatin iki piye? Pergerakane Eka iki piye? Aku sinau sawan, lakone ora tak pikir lho ngantian. Sampean ngenten niku. Tenan demi Allah nganti kaya ngono kuwi. Men aku ya ra ketang sithik iso ngimbangi wong loro kuwi lho. Berarti jenengan nek pas napa niku sakliyane mikir lakon ya karo uget-uget barang. Iya. Piye maksudmu? Terus karo meh apa jenenge wudu meh salat ngono. Piye? Saking oleh kudu mempelajari, memahamiku. Oh iya. Terima kasih loh Pak Yoyo. Tenan Aku sudah kowe. diberi kesempatan untuk menderekkan penjenengan. Menyan to. Eh? Menyan. Piye ta? Penjenengan. Iya. Tak dilihat malah. Kok arep dijilat? Kowe iki anak Bukesi lho. Bisa omong kaya ngono lho. Kenapa nggih Bu? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa, Bu Kesi ngerti kok nek pamane aku sentet ngono. Lek gendeng ngerti ya. Aku Ayo. asline karo Eka ora apa-apa lho. Mboten apa-apa nggih Bu. Heeh, Pak Yoyo asline karo awakmu ora apa-apa tenan. Nek sing popo kalih sinten? Ambek liyane. Ala ora arep neko-neko kaya ngono. Sik ora nembang iki sapa iki bocah-bocah iki? Anu. Oh iya ki ora nembang, Kak. Lha kula pun wau sore mang tembang pocong selirang mau. Kowe mau lah nggen limbukan gara-gara dereng nggih, Pak nggih? Nah, itu. Boyo bantere kula sok nanggap. Lho aja wis ditresnani matur nuwun tak kon nanggap barang Lha ora. maksudnya lak yo nanggap ku tak duwake duwite akeh lho Pak, ya ta. Mesti piyayi kene iki duwite akeh banget. Isuk nanggap ya Pak. Iya. Langsung nanggap awakmu tok ning. Dadi kek meja bunder kae terus kruyok wong pirang-pirang ngono. Yo ntar aku gedang kok. Iya. Yo nembang apa, Kak? Kancanono to. Apa sih? Iki bestotku apa ora jenenge? Bestot piye ta? Besti. Besti ya kotot. Iya, jenengmu Tatin Titot. Iya bener. Iya. Bestat. Iya. Aku seneng ndelok mau ndelok mau joget mau apik ya. Apik-apik polahe koyo ngono kok apik. Soalnya ngene lho. Kayak jote wong step ngono lho. Awak lali janjine? Mak manut nggih, lali janjine. Aku seneng gila. Niki ki ambak to? Heh? Apa
apal ora. Berdua nggih. Sapa kuwi karo komandoku no? Oh nggih, manut kula nggih ana. Dhewe. Nggih. Apal? Nggih, mboten. Loh, Apal. Apal. Apal ngono Mas ora apal. ah iya, Lah mau seriune ora apal jare. Apal jane. Oh, merendah ya. Yo iya to, wong aku terakhir rendah banget lho. Pancen ya semeter kotor kuwi ya. Ah iya, Ya lali janjine. Berdua ora apa-apa berdua. Men diwangi mergo sampean lak bareng jaran ngono kuwi. Capek to Dedek iki capek, enggak tahu to. Iya. Lali janjine. Nggih, lali janjine. Yo, enek bawane to iki? Mbak Tatin biasane apa, Mbak? Napa? Lali janjine bawane. Bawane sing nganggitane Mas Geter nika. Kuwi apik ya Nan. Karo liyane ya iso. Lho liyane ya boleh. Ya apa sing karepmu? Liyane yo boleh kuwi apal apa ora? Mboten. Lah kok gur bulah boleh ae. Lah masa mboten entuk wong arek bawa kok. Sing larang sapa wong rene wong hukum. Bawane iki wong loro maksude. Tak kok nesu ae. Kowe energimu iki lho. Melu nesu ta? Ora apa-apa, apik kok ngono. Sok lek nek bintang tamu wong loro lek mayang aku arepe tak setel kowe. Pripun? Dadi sampean Mbak Eka dadi cangike, terus Tatin dadi limbuke. Dadi pas metu pro taruna, dande tak jueng ngono kuwi. Tandung tak ngene Mbak Tatin. Sing dadi cangik sinten? Awakmu. Lah aku mencelat teko ndi terusan? Ya kono sak ado-adoe. Iki waduh. Oh meneh mencelatnya jero ember. Waduh tsunami Aceh. Ya ora apa-apa pancen adekane ndembok cangike ngono dadi tekane. Iki pamane anu lho, iki cangike to. Terus iki limbuke kan bar joget ngene kae. Tak tung tak dulu dandul dande iki cangik iki limbuk dande dande ketak jreng adoh. Waduh potel kabeh aku iki kok. Lah ya pancen kuwi sing diajab ngono. Kayak keterak setum aku. Ngece meneh. Mboten. Oh iya. Oh iya kancane sinden kondang padake setum ora. Lha napa to? Mosok mboten trima panjenengan kula ke setum. Kowe arep bawa apa? Iya. Kae apa jenenge? Apa? Pangkur mawon. Pangkur sing ndi? Sing biasa mawon. Sing biasa sing. Terus piye? Sing biasa iki sing endi? Sing karo sing tok ganjel. Sing ra ngondhok. Iya. Anu, sing kangenku tanpa upama kae. Oh, nyilih bawane kangen. Nggih. Ya suka dhewe lho ya. Iya ning kene wae ora selak nang ndi bintang tamu Mas aku. Ora, aku ki tak gatekke engko nek ana sing salah tak benerke ngono lho. Iya, weh Yuri. Yuri. Iya, Yuri. Iya. Yuri dan de facto. Waduh. Omongane Yo. pengen nyampluk aku nganti ora. Nek wong edan. Oh, ngelokne pakmu ngono ora oleh. Ora pengedan kabudayan jare. Wah iya. Bocah iki ketok modele ra ndidan iki, mbok ning panggung piye ra ndek wedi kok ya. Lah bola-bali cah sentet ya sing Lah iki. nggih ora ra ndek wedi wong kancane demik. Demit tok demik lho. Bawa-bawa kapan ki arep bawa? Selamat Kalimantan lho bawa. Ayo. Iya. Pelok mawon lali janjine kok slendro lho. Wah, senene SSN kok ya. Betul Mas. Rasa sedakep sing apik to. Kyai Putri sing piye lho, luwes ngono. Nggih. Ayo. Bar nembang karo guyu nek kae. Misal ngeten. Kowe iki sedakep kaya ngono sing kepamerne apa ora? Alah. Lho, titenono kowe nang nek masuk angin ratake antangin kowe. Sok njaluk awakmu to? Lha kuwi antangine dadi cemilan kok. Semilan. Iya. Nang papan bawamu kuwi omong ae ora. Nggih. Segitu. Oke. Kangenku tanpa upama. Bae layak kok apa kuwi saiki sugih. Pripun to? Kae lho. Kula. Mula sugih wae ya nyinden karo dodol antangin dek ora. Pinter. Nenu. Sing tuku ya mung winong kuwi. Mlengsli. Apa? Hei, Napa? Mereng. mlenge apa? Lho, kudu tak weling. Siliramu kudu tak weling. Terus dadine Dadine apa? mleng. Mlengsli.
Lek weling kuwi dadine weling, W, weling, kowe mling. Ya mosok sithik ora oleh W diwalik dadi M lho. Oh iya, heeh. Oleh ra M bahaya lho. Iya. Menong. Iya, bener. Bener. Bocah iki Parto Selak Jaya Indosura Klipat terus ayo. Ayo, mling-mling ayo. Mring sliramu kang dadi telenging ngati karo mesem. Nah, yo ora iso. Kena gelungan ki lho. Lah gelungan ku lek rusak piye? Lek nglundung temu bakul bakso? Ala gur pasangan nek. Dadi awakmu lek kok kene nganti kene lek pasangan kabeh. Ya pasangan to, tekan kene kan mrene mosok ngene dikei gelungan. Rai kok parabola jane. Mriki mawon gelungane Pak Yoyo. Oh iya, heeh. Mosok rai dikei gelungan. Wah, keploke lho, Kak. Wes lawas. Wes lawas anggonku nunggu. Neno. Yo. Nanging Nanging ngamung. nanging ngamung leledo. Hari iki sakapane ngeli ngono kuwi to, Kak. Mboten. Lah piye? Remember. Ngeli ngono. Ngeli ngono. Aku pengen ngetes napasmu. Sak paling dawa sepira? Ngeli ngono. Dawane sepira? Ayo. Ya indep ngono jare aja dawa ora. Entar. Ngeli ngono. Terus. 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 Lek Panggil lek barang apa? suwe men. Lah iya. Lah ngetes karo napas. Meneng tonong. Nalika ya. Winong ning kepoyoh lho nang. Rikala tinaka pungkur. Sirahmu. Ayo. Sliraimu. Kok teko rai barang ora? Duwe rai apa ora? Ya duwe ning aja rai. Lha apa? Mosok seli wajahmu. Iki gak penak. Ya sliramu ora raimu. Ya ramu. Wajahmu nek ngono kuwi nek nesu lambemu modot. Ya jenenge nek wong nesu mencucu, nek wong wedoke biasane ngono. Iya. Iya. Sliramu nate ngendika tresno. Ya. Adek ora kencan iso bareng ya. Ora kencan iso bareng ya, Kak. Diam-diam ini saling tresno ini ya. Saling tresno. Lah mau tresno kan mau ngono ta mau. Bareng ya. Penak ora bareng? Penak ora? Ora dijajakno. Aku bareng Pak Yoyo ora dijajakno. Mesti suarane iki bareng mau penak ora? Yo penak to, pengen kowe, pengen. Ra. Ayo pengen bareng apa piye, Tin? Ah enggak mau. Wah. Allah rupamu. Nek pindho lho kowe. Duwe rupa para bahasa Indonesia. Mata, moto ki mata. Iya, heeh. Terus rupa ki wajah. Heeh. Iso rupa. Paras dan rupanya cantik Iya, sekali Mbak itu- Tatin Titot. Iya, Ngono lho. kalau bahasa Indonesia, kalau Jawa ya rupamu ngono ya. Lah bahasa Indonesia karepku lho, apa ngerti kowe rasane atiku? Ora ngerti ta? Ya jenenge ati ya ora ngerti. Lah mulane ngono kok nesu wae. Ya lah, wajahmu yang cantik ngono. Wajahmu yang cantik. Nah, ngono kuwi kok rupamu. Guyu. Kae, Kak. Dalem. Kowe ngerti ora bedane wayang karo kowe? Pripun to? Ya wayang niku lak wayang kulit kula wong. Ya masih duwe kulit. Pripun to? Kudu ora kuwi. Ngawut kowe ora. Pripun? Bedane wayang kulit karo Eka. Pripun? Lah apa wayang kulit ki saya suwe, saya antik. Saya antik. Lek Eka ki saya suwe, saya cantik. Waduh, aduh. Ngono rupamu. Pak Yoyo. Apa? Kamu tahu nggak? Apa? Kamu tahu itu apa sih nih? Apa? Kesuwen.
arep ngerayu kok kesuwen. Bapak kamu jualan sate, Pak Yoyo. Loh, kok tahu? Karena kamu telah menusuk-nusuk jantung hatiku. Ayo. Bales neh ora? Bales lagi enggak? Aku pekewe ana piyayi teko iki sumbere iki. Ayo. Sugeng rawuh Mas Bagong kondi mesti bar mancing piye mesti. Abah. Abah Abu. Ya Kak. Tresno lahir trusing batin. Ya. Lali janjine berdua. Ya coba kaya apa? Nggih. Monggo dados berpacu dalam melodi Yakyo.
Woi. Luar biasa iki. Matur nuwun nggih Mbak Eka, Mbak Tatin nggih. Mugi-mugi mangke sanes wekdal saged pinanggih melih. Amin, Mas. Menawi wonten tembung kula sing ketok kasar napa pripun ampun dilebokne ati nggih. Nggih, sami-sami semanten ugi kula mbok menawi wonten Gojek ingkang kirang nuju Brono nyuwun pangapunten saestu. Amin. Nggih, pinjang insyaallah saged pinanggih malih nggih, Pak. Nggih, Nggih, panjenengan sukses sampai tancep kayon mangke. Amin. Nggih, matur nuwun. Eka arep omong apa, Kak? Ana kupat cemplung santen. Apa kuwi? Dadi opor. Mbek arep parikan apa arep apa? Sing kados nika lho menawi lepat nyuwun pangapunten. Oh iya, sego kupat, sego liwet. Ora liwat andum slamet. Nggih, sego kupat. Heeh. Piye sego kupat, sego liwet ora liwat andum slamet. Kowe ndang apa ngono lho? Lah nggih. Apa ya, Mbak? Sego kupat segone anget. Terus? Sego kupat segone wadang. Terus? Andum lepat mugi-mugi Lepat kok makdom ning pirang-pirang iki piye? le ben enteng nek disanggo dhewe abot. Iya. Heeh. Nggih, pokoke ingkang baku kula nyuwun napa niku? Kok nyuwun to? Ngaturaken matur sembah nuwun. Iya, heeh. Nek suket nganggo arit. Terus? Ketuket nyuwun pamit. Waduh, iya. Assalamualaikum. Ayo Waalaikumsalam. Pak Yoyo. Salam. Dah. Kaya naga poniah kuwi. Terima kasih, makasih. Nggih, makasih Pak Yoyo. Nggih, sukses selalu kagem